Sang wistating hawan mulat srilangening marga Petro kula Gus apa to sebabi
dini aku kudu ngapuran cangono ngareping satria iki Petruk. Nun inggih Den. Mila jeng ngandika kula suwun ngapuran cang. Mugi kewuningan ingkang jumeneng ngajeng menika estunipun Kang Roko piyambak kok Den. Ugi mijil saking telenging samudra sami-sami atmajanipun Kang Ibu Bathari Urangayu kalian Kang Rama Ndara Werkudara kekasihipun Raden Antasena Gus. Leng-lenging driya mangu. Mangun kung kanduhan limang kula nuwun kakang Mas Antasena Ripaduka kula pun sinau pideksa ngaturaken sungkem katur pating kakang Mas Antasena. Mengko dhisik cah Bagus kowe kok ngaku kakang marang aku kuwi pinanggih pirang perkara. Sak ngertiku putrane si Burangayu kuwi mung siji aku dhewe iki. Lah kok Petruk matur jare kowe kuwi ya anake si Bu sing patut kelawan Kanjeng Rama Kiai. Mongko wiwit aku lahir nganti tekan saiki iki bapak wis ora tau nyang samudra niki si Bu. Lah kok kowe ngaku anake bapak? Aja-aja gek kowe kuwi mung dienggo alat Petruk oleh arep meres bapakmu. Nggih kriyen Den. Ampun gampang suudan ngeten niku. Mboten sae. Lah kaleres menapa ing dipun aturaken ndara kula niki wau. Kula matur apa wontenipun? Ya piye? Kang rayi niki nek dian putrane bapakmu nanging sanes bapakmu sing nyukir jiwa ragane. Wah, saya meneh Truk padha karo kowe ndak wa ibuku ki selingkuh. Sanes niku sing kula karepke. Jumbuh kalian ngendika sampean wau ngajeng Kang Rama sampun nawis-awis tuwi dateng kayangan. Moko Kang Ibu kaselak kangen kalian Kang Rama. Saka kangene kali Kang Rama, Kang Ibu nindra lajeng nyupena pinanggih Kang Rama raosipun kados sampun sami karon sih. Lah sareng wungu saking sare Kang Ibu ngerbini tumuli nglairaken jabang bayi miyos kakung dipun paringi tenger kalian Kang Eyang Bathara Baruna kekasih Bambang seta bidheksa gini iki piyayine palugon lakuning lekas luki toli nuding kidung Ulatala. Aku njaluk pangapura Yodi dini nganti maido lawan siadi ingi dawa sami-sami. Lah ya ya terus ing atase mung ngimpi sisa nggerbini si bungi. Niku mboten elok. Anten jaga nggo bukune sinten iso. Iso ngopo? Iso ngantuk ning nggo buku mau. Nyang dindi. Kuwi arep nyandi Gus, kula badhe sowan Kangjeng Rama ngabekti. Yen ngabekti aja saiki. Awit ngelingana bapak arep duwe gawe mantu, mantoke Kakang Gathut entuk Endang Pergiwa nanging ana penjaluk calon pengantin aku kudu cunduk kembang Dewarna. Nek ora cunduk ora karo nentu Endang Pergiwa. Mula saka iku nggir yen si Adi bisa golek kembang mau tak kira tinampa paswitanmu di. Bro, Nun kok ngeblas ora pamit sami kalih ndika Den. Padha putra Ndara Bima ana gawe pari gawe wis ora usah datak kanggo diperintah blas mangkat madosi kembang Dewarna. Wah hebat tenan adik wah diaturi kok
Nggih ngoten iki kula sedak ngikuti perintah nggih mboten ngerti terus bablas ngoten mawon. Ah, padha karo Kadir. Eh, nyurung bosok urung di PP. Apa gong sabuk? Muga entuk gawe ya, Truk. Nggih, didongake mawon, Gus. Rahino Sluwang Yuang Haruno kanthi netraning uga rapuh sabdaniku kiloring un ringkang nigara saketeren kidung ning aku luwih sing pini panco ung papetoke ngayam wono ingkang suwan barang kayuangan puspa wedhar mangkota senggono wis yang sakringetmu semelihara sangmu lan tumata lungguhmu mara diage matura ana pari gawe apa dene sira ngantos wong komar ing rasulun iki maruti nuli inggih pukulun Bathara Danapati kepareng unjuk atur sowan kula kejawi unjuk sungkem dhumateng paduka ing sakalengkung wigatos kula badhe nyuwun ngampil Sekar Diwerna wekdal menika anak kula garwa kaca badhe palakrama pikantuk yoganipun Raden Janaka sesilih Endang Pergiwa namung Endang Pergiwa gadah panyuwun calon temanten kakung kedah cunduk Sekar Diwerna pekulun oh iya anoman jadi kita orang keliru marak yang ngerasa ulun krono kembang Dewerna mapan orang kayuangan puskodar ini lan maneh dasar wis titiwanci kembang mau tumurun marang Ngarjapada bakal ditempa panang kang hanggaduh ulun wis pinaringan dawuh saka pulun Bathara Wendra pangrasaning para dewa yen to Endang Pergiwa wis pinasti dadi jodhone wayah ulun Garwaca mula kembang Dewerna kudu tumurun marang Madyapada tetunggalan melan Endang Pergiwa lumantar an sira ngoman mure gawe iki tampang ana nggih.
ukulun sembah nuwun sanget dini sampun kelampan unampi Sekar Diwerno. Iya iya bodo-bodo Hanoman gandeng sampun pikantuk damel kepareng kula pamit wangsul dhateng Madyapada. Iya iya duga-duga duga aja nganti lari ngati-ati Hanoman nono nyuninggi. Yatri sangka pirengung rinangko kinempit kempit ing Petru iki sapa kok didhawuhi nembah lawan aku. Inggih penemban unjuk wuninga bilih menika putranipun keng Rayindara Werkudara mije saking samudra patutan keng Bathara Rangayu. Oh lah dalah pun aku lanang sungkem kula wenoman ya ndak tampa nggih. Kuwi arep ngendi kuluk? Kula badhe ngupati Sekar Diwerna kangge Kakang Mas Gatotkaca. Awit menawi kula mboten wangsul beto Sekar Diwerna mboten badhe dipun anggep putra Kanjeng Rama Wanoman. Oh lah dalah. Anakku nggih, bocah bagus. Sumurupa kembang kang sirapaya wis tak gawa nggih. Ngaten iya. Kang mangkono ketang welasku marang sira kuluk dina iki nyoh. Pun jeneng bang iki tumuli inggal bali marang Jodipati mengko aku go bakal matur marang Kang Rama sembah nuwun. Nah, sembah nuwun menemen. Langening kalang yuwana gelar panda muntar tinon rekoneng surem sorote pampadeng ndaos wadhaki hontos tu kang wis bali ya Rama Ki Agus sing wis mulih Rama piye kabare kuwi tak kongkon marang Madukara sowan Pak Mucilik Janaka. Wis Pak, aku wis teko nggone Pak Cilik Janaka. Lan welingi Bapak wis tak kandhake kabeh karo Pak Cilik. Ning anu Pak, anu apa? Madura ketekan Begawan Duna karo Sengkuni nglamar pergiwa kanggo Kakang Lesmana. Usana pergiwa njaluk bebono yaiku calon pengantin lanang cunduk Kembang Dewarna.
Iya. Aku bali ketemu lawan Wanoman. Wanoman saguh goleki. Iya. Aku boleh kepethuk meneh karo anakmu, Pak. Sopo? Jenenge Sena Pideksa. Cah ngendi iki? Njur segoro kuwi tunggalku. Padha-padha putrane si Burangayu. Wah, aku karo bangsa kumpul mbok meneh. Nggih ning anu kok, Pak. Jare si Bu ngimpi terus meteng. Ngono. Heeh, lair lanang jenenge Sena Pideksa kuwi. Dia arep ngabekti karo bapak, tak kandhani nek kuwi sepan bapak aja mung wawaran ning nggo kembang Durna. Kuwi kanggo sono arep dadi materi Kakang Gathut ngeblas dheweke lunga arep goleki. Muga-muga entuk gawene entuk genah kuwi anakku. Tangmu podo warantina becik Lisa menbo baris kang prayitno Kakang Senggono bareng karo bocah nom ing sapa Ingirama sungkem kula kunjuk kula kang putra saking Ibu Rangayu nami kula Bambang Sena Pideksa Kancawi kula ngaturaken sembah menika kula ngaturaken Sekar Diwerna dados sasrana badhe dawuhipun Kakang Mas ing Pringgondani Dimas Werkudara Kakang Romanopo Lugune sing entuk gawe mau pun Kakang kok dinanging bocah iki mau kumewat njaluk kembang sitak gawa pun Kakang banget welas lawan anakmu kang mengkono padha-padha iki ndak paringi marang anakmu arep ben diaku marang sira Yai Werkudara tetep iki pancen atma jamu iki pun aku lanang iya kaya ngopo kembangi Gathut tampar lo inggih romo kiai Adiku dibanget ing trimaning pun Kakang Si Adi katemben sowan wis bisa madhangi pepeteng jadi pati kini Yai dewa sami-sami Kakang Mas Werkudara Anoman Kakang Gopo gandeng anak wis unduk Mandurna ya hingga praping Madukara dadi apa wis dalep temanteni ayo tak kanthi dina iki Mangning tias mung inangun hening manungsung ing nalama musik kewala Thank you.
jahniyah ning talaga kadi langit mambang tanpa sulanu pamaneko wintang tulyo kusumaya sumawur lumrap wekang sekar kadi jalado ing kula nuwun Kakang Prabu ngaturaken gegeng panuwun dening Kakang Prabu sampun kepareng rawuh ing Madukara wigatos badhe paring pangestu anggen kula badhe gadah damel mantu kepara nyata Dimas Arjuna kepengin banget pun Kakang bakal nguningani oleh Yai KIP kagungan perlu mantu namung ora diribet karo sing manah kula Kakang Prabu wonten ingkang kepareng barung sinang hangriwuk kempul pun Kakang wis mireng bab kuwi kok Yai ning siadi ora perlu kuwatir awit manut jangkaning jagat wis pinesti garis sing widi yen to putramu pergiwa dadi jodoning putraku ing pringgondani ya mung apa sebabe dene pergiwa nyuwun kembang Dewarna sumurupa KIP kembang Dewarna kasebut mujudake lambanging panguripan kang tentrem dadi karepe pergiwa oleh jejodhoan kalau Kakang ne mau muga tansah pinaringan langgeng nganti teka jagating urip sawise mati lan muga tansah pinaringan tentrem lan batin donya lawan akhirate mengkono mungguh kang dadi karaping amargiwa Yayi. Duh Kakang Prabu syukur bagi siku jemurung pilih mekaten pikajengipun anak kula pergiwa rak iya mung saking kurang tanggap pangritaning Begawan Durna terus kaya urmangsa entuk merga nggone bakal nuruti karepe Yayi Prabu Kurupati tundane mengko ya mung bakal wurung lan nambahi cacahing wirang kang sumandhang marang Yayi Prabu Kurupati Yayi Arjuna nun inggih kula Prabu kantun ngantos kados pundi babar lampahan menika panggih gonjang kancing langit kelap pelak katon lerkin sanging sang maweh gandrung Kakang Mas Jodipati sampun pareng rawuh ing Madukara Janaka hiya tak aku mrene ngarak anak Gatot kang wis cunduk kembang Dewarna Gatot kula rama ingkawane no pergiwo iya pergiwo kalau wonten tau Kakang Mas morik diagi iki tanpa no kembang Dewarna Yayi sing rama pergi opo ora mau bingah malah kula dini Kakang Mas Gatotkaca saged kasembadan peparing sekar dumateng kula ing sampun kula anggé cunduk menika Kangjeng Rama iya syukur nini dini keng raka wis kasembadan bisa paringi kembang Dewarna Gatotkaca kula paman
kang paman titip adimu pergiwo kang minangka jatuh kramamu sapa pusantuk gawi inggih paman sembah nuwun sanget dinika sampun kelampan garo dhumateng kadang kula yayi pergiwo iya Werkudara pun kangkang menunung seni dawuh anak melawan si pergiwo Werkudara iya bunga hatiku dindi katut wis kasempatan arabi untuk pergiwo selampurong saya tak kayu di potensi duluran inggih kakang mas dawah sami-sami inggih kula pun Semar minangka dados wakiling baraya agung jadi pati tuin Madukara derek nekseni dawipun Ndara Gatut kalian Ndara Endang Pergiwo sampun pitesi dados yunipun kinancingan Sekar Diwerna menika wah yuning katentreman dados wekdal mangke Kang Putra Ndara Pergiwo sampun dipun tumbasi wah yuning katentreman sampun pinundi Kakang Semar nggih inggih menika dhaping risang temanten menika wau tan prabeda kados dawipun nek Mas Eko Saputra sarjana ekonomi inggih sampun anjatuk rami dateng Diajeng Dewi Ranita Sari sarjana pendidikan mugi-mugi dhaping temanten kekalih sangketo mahanani tentrem keluarga agung saking nanipun Bapak Haji Hanapi Sapuji saha Bapak Sujadi saha Ibu Tri Sujianti iya aku nekseni dados kaken-kaken inen-inen kados dene Kama Jaya Tuwin Kama Rantih kados dene Mimi Kang Nembe Mintuna saha kula suwun ngresiki Gusti mugi pikantu otang suling katresnan awujud siwi duka kagem menapa putri iya aku nekseni gandeng sampun purna ing gati monggo kula dherekaken unjuk syukuring ngersani Gusti ingin merubing gesang sampun peparing pinten-pinten kak nikmatan dating kita sedaya sumrambahipun dhumateng Bapa Haji Hanapi Sapuji sakula wangsa Semar sak kanca ngrumaosi anggenipun nuwun kewajiban kathah kreh plepatan saka kiranganipun inggih menika katur Bapa Haji Hanapi Sapuji sakula wangsa sumrambah para pamirsa twin para miyarsa twin para ing sami mirsani streaming Kas FC pun Semar yun gunging samudra pangang sami bunga seni hati bunga sami senti sepisan merdiko tetep merdiko salaminyo akhirul halam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.